Bapak Ibu jamaah pengajian rahimakumullah. Tiba saatnya pengajian umum nada dan dakwah bersama dengan Ibu Hajah Karisma Yogi Noviana dari Madiun dalam rangka tasyakuran santunan anak yatim serta hal Simbah Soekarto, Simbah Rasimnah, Simbah Suwardi dan Simbah Gemirah bersama dengan Ibu Hajah Karisma Yogi Noviana dari Madiun. Dipersilahkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah maling kan langkung semangat nggih. Sampun angsal jajan napa dereng? Tasih napa telas? Oh tasih dereng telas. Nggih, tapi tetap semangat nggih. Sepindah malih salami dijawab ingkang langkung kompak nggih. Ingkang semangat, ingkang kersa njawab salam kanthi semangat tak dongakno muga-muga teko ngomah nemu dhuwit 2 juta. Ki semangate mergo arep nemu dhuwit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala aidan Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Amma ba'du, dumadeng para bapak kiai, ibu nyai, para alim, para ulama, al-akhas dumadeng panjenenganipun Romo Yai Haji Ahmad Sholeh ingkang tansah kawula cadhong tungelan barokah ilmunipun. Ingkang estu kawula taati napa ingkang dados dawuhipun para pepunden pini sepuh aji sepuh ingkang tansah kawula bekteni dumadeng panjenenganipun keluarga besar Bapak Haji Harsito Ibu Hajah Darsini minangka ingkang hambu kekarsa tawi sahibul bait ingkang tansah kawula hormati. Dalah panjenenganipun Bapak Warsono minangka sesepuh saking keluarga ingkang tansah kawula hormati, keluarga besar Bani Suwardi, para sedulur ingkang tansah kawula hormati, dumadeng para nayaka pangembating praja satriyane negari, tumanduk sedaya jajaran Forkopimcam ingkang hadir, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil utawi ingkang mewakili. Ugi panjenenganipun Bapak Kepala Desa dalah sedaya perangkatipun ingkang kawula hormati. Ketua MVC Nahdlatul Ulama ancap ingkang tansah kawula hormati.
Ketua IPHI, telah sedaya para pengurus IPHI, seluruh jamaah IPHI ingkang tansah kawula hormati, dumateng para muslimin muslimat ansar fatayat ingkang tansah mituhu dawuh syariat. Boten kesupen dumateng Bapak Haji Bu Hajah, calon haji calon hajah ingkang insyaallah tansah keba ing barokah. Kadang-kadang banser dan watser lan ugi satkorcap ingkang tansah kawula tresnani. Boten kesupen dumateng panjenenganipun kadang pandaya swara utawa tukang sound system, ugi bagian seksi perngincengan utawi dokumentasi ingkang tansah kawula tresnani. Para hadirin, para rawuh, para jamaah ingkang minulya rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izin lan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, kalenggahan wedal sonten menika kula lan panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi acara pengajian umum dalam rangka tasyakuran keluarga lan ugi santunan yatim piatu, ugi haulipun Simbah Soekarto, Simbah Rasinah, Simbah Suwardi, ugi Simbah Kamirah. Alhamdulillah kalenggahan sonten menika kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat walafiat, selamat rahayu wilujeng. Boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Lumeber dumateng kang garwa putra keluarga sahabat saha pendherekipun termasuk kula panjenengan sedaya ingkang rawuh kalenggahan sonten menika. Mugi-mugi kita sedaya benjing kagelungaken umat ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, tos pundi kabaripun sedaya sehat? Alhamdulillah. Ingkang menika jamaah ingkang nembe kundur haji lan ingkang dangu sampun haji, tos pundi sedaya sehat nggih? Masya Allah, mugi-mugi haji mabrur sedaya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ingkang dereng berangkat haji mugi-mugi luberan berkahipun dados tamunipun Allah haji wonten Mekah lan ziarah Madinah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Shalawatan rumiyin nggih. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah lan para malaikat kemawon mau sholawat kunjuk panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih kula lan panjenengan sedaya menika minangka umatipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang tansah dipun tresnani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, monggo mau sholawat kanthi ros hormat kunjuk panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil 'uqadu wa tanfariju bihil qurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamabu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lum nilan. Sareng monggo. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa
العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم. اللهم صل على محمد. Allahumma sholli ala Muhammad. Berkahipun sholawat mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya menika pinaringan sehat jasmaniah lan rohaniyah. Gesangipun tansah barokah, keluarganipun langgeng ayam tentrem sakinah mawaddah warahmah. Keturunanipun sedaya sholih lan sholihah. Saya tambah umur, saya tambah sregep anggone ibadah. Saya tambah istiqomah. Sedo sak wayah-wayah diparingi husnul khotimah, kempal malih dadi ahli ning jannah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya menika kagolongaken umat ingkang tansah dipun tresnani panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Kula panjenengan sedaya wedal sonten niki patut syukur dhateng nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Awit tasih pinaringan nikmat sehat lan ugi pinaringan nikmat sempat. Saged kempal ing wedal ing wulan ingkang sae, wulan ingkang mulya, termasuk salah satu bulan yang diharamkan dening Gusti Allah. Dalam 12 bulan ada 4 bulan yang diharamkan dening Gusti Allah, dimulyakna disucikan dening Gusti Allah. Napa niku Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Wonten sekawan wulan ingkang dipunmulyakaken dening Allah, disucikne dening Gusti Allah. Lah kok Ramadan ora ketut, Mbak? Sebab Ramadan menika dipun wastani Sayyidus Syuhur. Raja atau ratu penghulu atau tuan dari seluruhnya bulan. Menawi Muharram niku termasuk Asyhurul Hurum, wulan ingkang dimulyakna dening Gusti Allah, disucikan dening Gusti Allah. Monggo harus ada ketentraman, harus ada kedamaian, hindarkan pertengkaran, perpecahan, permusuhan, pertengkaran. Mangkane wulan nggone Muharram ayo monggo sami ngadah-ngadahaken anggenipun silaturahim. Nggih kados kalenggahan wonten sonten niki termasuk napa amalan ingkang sae ing wulan Muharram. Muharram niku tahun baru Hijriah. Tahun baru Hijriah menika dipun wiwiti zamanipun Khalifah Umar bin Khattab. Saderenge wong Islam ora duweni tahun dhewe, tasih nderek Masehi. Masehi niku diawali mulai dari lahirnya Nabi Isa alaihi salam niku tandane. Lah nek tahun baru Hijriah dimulai dari hijrahnya Kanjeng Nabi Muhammad dari Mekah menuju Madinah ing wulan Muharram. Riyen nggih wonten perdebatan. Ono yang namanya jenenge musyawarah beda pendapat niku ora wajar nggih napa mboten? Wonten sing duweni pendapat tahun baru Hijriah kudune manggone ning ngone wulan Rajab. Soare Rajab kuwi ngono Isra Mi'rate Kanjeng Nabi. Enten malih sing derek urun ora iso. Kudune tahun baru Hijriah kuwi ngono ning nggone wulan Maulud. Sebabe wulan Maulud laire Kanjeng Nabi. Ora iso. Kudune Muharram tahun baru Hijriah kuwi ngono ana ning nggone wulan Ramadan. Soale ana Lailatul Qadar lan nuzulul Quran. Tapi pendapat panjenenganipun Khalifah Ali bin Abi Thalib yang diterima oleh masyarakat luas bahwasanya tahun baru Hijriah jatuh ing wulan Muharram. Sebab ing wulan Muharram Kanjeng Nabi hijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Wonten Mekah Kanjeng Nabi mengalami ancaman yang luar biasa, bahkan badhe dibunuh kali wong kafir Quraisy, kali Gusti diutus pindah wonten Madinah. Madinah niku dhisik dipun wastani Yatsrib niku dudu negara Islam. Yatsrib niku senes negarane wong muslim. Kada wong Yahudi,
wong Nasrani, Islami wonten, Ansor nggih wonten tapi mboten kathah. Nambung sedidik, neng senadyan to sahabat Ansor nambung sedidik, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dugi wonten Madinah disambut dengan gembira dengan tangan terbuka kalian para sahabat Ansor. Kanjeng Nabi disambut kanthi tala'al badru alaina min thaniyatil wada' wajaba syukru alaina mada'an lillahi da tala'al alaina yatil wada' syukru alaina lillahi da. Lain napa niku mau sholawat niku kalih nabuh rebana. Kanjeng Nabi godhek nggih mboten, ngelarang nggih mboten, berarti oleh. Kanjeng Nabi disambut gembira wonten Madinah. Di Madinah Islam berkembang dengan luar biasa. Makanya tahun baru jatuh ning gone wulan Muharram karena adanya membuka lembaran yang baru. Hijrah niku artine pindah. Menawi zamane Kanjeng Nabi pindah saka Mekah tumuju dateng Madinah, meninggalkan keterpurukan menuju sebuah kejayaan, minal zulumati ila nur, dari kegelapan menuju cahaya terang benderang. Kula jenengan sedaya nggih ngaten. Tahun baru Hijriah ayo membuka lembaran baru. Tahun niki lan sak teruse kudu luwih apik timbangane tahun sadurunge. Kula wau lho dipun aturi dening panjenenganipun ketua IPHI, ana min ana plus, sakwise min kudune plus, ojo plus lagi min, hai rugi. Bar min kudu plus, tambah kesaenanipun. Mangkane Muharram karo wong Jawa dipun wastani sasi Suro. Suro niku artine napa? Suro niku tegese wani. Ana tembung Jawa Sura Dira Jayaningrat lebur dening Pangastuti. Sura niku wani, Dira ki getih, Jaya niku sekti, Ningrat niku sadonya. Lebur niku sirna utawa ilang dening Pangastuti, tegese perkara kebagusan, perkara kebecikan. Makane perguruan pencak silat ke lho ben sasi Sura do ngumbahi keris. Utawa ning ngene kuthra-kuthra ni biasane padha ngumbahi keris, nggih napa mboten? Kerisnya pada diumbahi karo banyu karo kembang telon. Kuwi nek mbambahin dhisik ya eneng karepe. Keris tombak niku ngawujudake gaman. Menungso urip nang alam donya godane pirang-pirang. Mula ben tetep jejeg lan teguh iman kudu duweni gondelan, cekelan gaman sing ampuh supaya uripe tetep jejeg lan tetep teguh. Kan ngoten, nggih napa mboten? Ngumbahi karo banyu lan kembang telon. Banyu ki lambang penguripan. Ora ana banyu nyatane ya bingung kok. Ngelak kabeh, nggih napa mboten? Lah niku jenengan sami ngunjuk es krim niku tenggorokane sing garing pun mantun napa dereng? Sampun lho kuwi ning gawe ya saka susu. Susu kuwi kan ya banyu. Hah? Aku ora ngentok. Banyu niku lambange penguripan, umbah-umbah isa-isa, masak, ngelak, adus gawe kembang telon. Kembang niku maksudnya kembang minangka lambange kesaenan. Sebab lumrahe kembang niku mesti apik, kembange wangi, kejaba kembang bosok. Lambang kebagusan telon maksudnya telung perkara menungso nang alam donya godaning donya niki pirang-pirang. Wa mal hayatud dunya illa matal ghurur, dunia kesenangan yang memperdayakan. Mangkane mumpung si urip golek gondelan cekelan gaman sing ampuh supaya uripe tetep jejeg lan tetep teguh, supaya besok sowan dhateng ngersane Gusti Allah nggawa amal ingkang sae. Nggih menika nalikane urip gondelana telung perkara: ilmu, iman lan takwa. Niku gondelane
urip termasuk panjenengan wedal menika kan ilmu golek ilmu man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Akeh. Iki medun kok panggul plempoken aku. Nah niki mawon jenise wis ana 3 dereng sing niku. Jan kari milih masyaallah sing kagungan kersa niki lho anggene paring hormat masyaallah banyu milih nggih. Jan insyaallah mugi-mugi diijoli kalian Gusti Allah rezeki ingkang melimpah, manfaah lan barokah. Manako samalu min sedaqatin bayasdat tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan kanggo sedekah melainkan bertambah dan matur nuwun. Masyaallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Panjenengan niki bareng-bareng luru ilmu. Terkadang tabarukat dumateng para ulama lan para kiai nderek pengajian istighosahan mengke kedap malih wonten Gus Miftah nggih napa mboten golek ilmu man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah sapa wonge gelem golek ilmu Allah bakal gampangno dalan mlebu swarga amin Allahumma amin. Iman lan takwa niku pondasi kekuatan yakin dateng ngersane Gusti Allah ngemutaken bismillahirrahmanirrahim. Walau ahlal qura amanu wattaqul fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh. Walakin kadzabu fakhadnahum bima kanu yaksibun. Jika sekiranya penduduk negeri itu beriman dan bertakwa kepada kami kepada Allah, maka akan kami limpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tetapi mereka mendustakan ayat kami sehingga kami siksa mereka disebabkan oleh perbuatan mereka itu. Lamun penduduk negeri gelem yakin tegese iman lan manut tegese takwa. Maring apa sing dadi perintahku perintahi Gusti Allah. Mula ingsun bakal paring berkah marang dheweke saka langit lan bumi ning sanyata menungsa padha cidra karo apa sing dadi perintahku mula ingsun siksa dheweke krana polahe dhewe. Sebab nyang apa akeh menungsa gampangake urip dadi ngene ngalam donya akeh sing padha lali menungsa bakale mati. Tapi ya janjane eling mati, Mbak. Tapi mati kaya-kaya dientengake. Sing dadi perkara dudu matine ada kehidupan sesudah kematian. Mlebu kubur adalah awal pertanggungjawaban segala perbuatan manusia nalikane urip dadi ngene ngalam donya. Monggo dipun emut-emut dunia ladang akhirat nanduri nengone ngalam donya ngunduhe besok dateng akhirat menawi nang akhirat pengen gayuh kesainan urip ayo monggo golek ridane Gusti. Tahun baru Hijriyah membuka lembaran baru ibadahe monggo sami ditingkatake ditambahi sunahe supaya napa urip pikat ridaning Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma bulan syura umat Islam lakonono kautaman ana rolas perkara poso salat silaturahmi ziarah ulama nganggo celak adus lan tilik wong lara. Sholawatan nggih. Ayo ta, ayo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin ya billahi sholatan daimah ngusap sirah
ku nek diiringi gak pati cetha. Maksudku sing niki bene cetha. Ngoten. Ndik wau poso, salat, silaturahmi, ziarah para ulama, nganggo celak, adus, tilik wong lara entuk pitu. Ngusap sirah bocah yatim lan sedekah masa enak nyenengake keluarga ngethok kuku aja diingu dawa surat Al-Ikhlas kaping 1000 monggo diwaca Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma sholli ala Muhammad. Niki kautaman ing wulan Muharram monggo sami dipun lampahi kanggo gayuh ridane Gusti Allah sebab mlebu swargane Gusti Allah niku namung krana rahmate Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah Gusti Allah dawaken qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Yen kepengin entuk tresna lan pangapura saka ngersane Gusti Allah, kuncine kudu tresna dumateng Kanjeng Nabi Muhammad. Nek tresna dumateng Kanjeng Nabi, manut napa sing dadi perintahe Kanjeng Nabi, insyaallah dicedhekno karo Gusti Allah. Nek cedhek karo Gusti Allah, manut dawuh Kanjeng Nabi padha karo manut dawuh Gusti Allah, insyaallah nek manut karo Allah pinayungan rahmate Gusti Allah. Nek pinayungan rahmate Gusti Allah, insyaallah suwarga ngenteni Allahumma amin. Wis to jenenge nek manut iki penak-penak. Nggih napa mboten? Ibu jenengan manut nenggone bojoe diparingi nafkah kok nggih napa mboten? Iya. Ha niku jamaah haji iki nalikane haji ndempen anji manut karo pimpinan ya ora nyasar-nyasar. Anji manut pimpinan niku mesti dadi penake. Nggih napa mboten? Nggih, Pak. Bapak jenengan resnani garwane kanthi sae, rakyat dibales karo bojo diladeni sae. Nggih napa mboten, Pak? Oh iya. Tak perenggi ngoten lho, Pak. Lho lah nggih, wong wedok iki penak, Pak. Pokoke jenengan senengne atine woleh ngladeni ndrindil, Pak, wong wedok niku. Lho nggih ya, Bu ya. Iya taltul. Nun sewu Pak, wong wedok niku nggih modele ngoten niku lho Pak. Swarga nunut neraka katut Pak wong wedok niku. Ya Allah, nek ya nuwun sewu kadang-kadang sok kala mangsane wong wedok niku taraya rada gregetne. Jenengan tampa nggih Pak nggih. Wis to duwe bojo kok kakeyan tuntutan, kok cerewete ra karo-karuan. Wis to Pak, niku jenengan nopeni sing apik nggih Pak nggih. Wis to Pak, ora mati-mati dhewe Pak. Kok dijono piye to? Ya aja ngono. Pangapunten lho, wong wedok niku senengane nunut tapi nek dinunuti ra kenek, Pak. Nggih, Pak, nggih. Iya. Wong wedok niku ngapunten, nek piyantun kakung mulya, senadyan ta wong wedok ora iso apa-apa, panggah tetep ketut entuk mulyane kok. Dadi bojone lurah, gak diceluk Bu Lurah. Dadi bojone Pak Camat, ketut diceluk Bu Camat. Dadi garwane kiai lho kita dadi celuk Bu Nyai. Nggih napa mboten? Bu Nyai rawuh ngono ya bener. Ketut nih sing kakung mulya, sing wedok katut mulyane, tapi jajal kasok baline wong wedok niku dinunuti belas ora iso, Pak.
Kok sing penak sing mulya entuk derajat sing wedok sing lanang gak ketut entuk mulyane Pak, yakin kuwi. Sing dadi bupati kok sing wedok diceluk bupati, garwane gak diceluk Pak Bupati, ora kek. Sing dadi lurah sing putri diceluk Bu Lurah, sing kakung alah ora diceluk Pak Lurah, yakin kuwi. Wong wedok iki ngoten niku Pak. Wong wedok niku ngapunten melarat niku ya ora kuat, nek sugih ya ora kuat Pak. Nek melarat ya Allah ning gone wong lanang niku leh nyentaki kono lho ndang kerja nyambut gawe dhisik janjimu ning gone wong tuaku apa. Pemene zaman saiki jari ada uang abang disayang gak ada uang abang ditendang. Garwane jenengan nggih ngoten niku Pak. Ibu ridane wong putri ridhonya seorang istri itu terletak kepada suami. Jadi wong wedok niku ora patut duraka ning gone wong lanang nggih Bu nggih. Wong wedok kok nglakoni dosa ada 4 laki-laki yang menanggung dosanya. Bapaknya, suaminya, saudara laki-lakinya dan anak laki-lakinya. Hati-hati Bu. Makanya wong wedok niku dituntut kon taat dhateng ngene piyantun kakung. Aji wong wedok niku salate sing wajib dilakoni, senadyan ora tau salat sunah. Posone sing wajib dilakoni senadyan ora tau poso sunah. Dibarengi taat karo garwane ingkang sae, manut kongkonan perintah ingkang sae kanggo cedhek taat maring ngersane Gusti Allah, menjaga kehormatan keluarga dan kehormatan suami. Besok mlebu swarga kali milih lawang ngendi wae oleh mbok leboni. Lho kurang penak piye? Lho tapi yo nuwun sewu, Mbak. Wong lanang ki kadang-kadang peh kepala rumah tanggae sak penake dhewe. Nengone wong wedok nyo-nyo, gawene KDRT, malane wis gak cocok golek wedokan liya. Ki mbok keploki nyapa ngono lho. Ki jak bojone yo ngono kuwi. Bahaya, gak bahaya ta? Loh, ngapunten lho ngono ki kan jenenge laki-laki durhaka Mbak kepada istri. Ora ana cerita suami durhaka kepada istri, rasa protes. Nek istri durhaka pada suami enek, tapi tidak ada cerita suami durhaka kepada istri, rasa protes. Tapi sing ana wong lanang zalim ning gone wong wedok. Nek wong wedok nglakoni dosa, saliyane nanggung dhewe dosane, tapi ada 4 laki-laki yang nanggung dosanya. Tapi anji wong lanang zalim ning gone keluargane, zalim ning gone bojone. Sorry bro, dosa tanggung dhewe, wong wedok ra melu cawe-cawe. Mangkane nuwun sewu, rumah tangga kan bukan paling tapi saling ki napa mboten? Lah nggih, cinta. Wis kuncine iki cintane, cinta penak-penak. Cinta dumateng Kanjeng Nabi Muhammad dicedhekno karo Gusti Allah. Lah termasuk wulan Muharram, monggo nglampahi kesaenan poso sunah. Niki 9 Tasu'a insyaallah ing tanggal 17 kalian 10 Asyura mangke ning tanggal 28. Lah wong Yahudi niku ning tanggal 10 Muharram niku nggih sami nglampahi poso. Sebabnya ngopo wong Yahudi ning 10 Muharram ya padha nglakoni poso? Sebab matur nuwun dumateng Nabi Musa alaihi salam karena sudah diselamatkan dari kejarane raja Fir'aun. Ing tanggal 10 Muharram Allah paling pitulungan dumateng Nabi Musa alaihissalam dari kejarannya Raja Fir'aun lalikane teko pinggiring Laut Merah. Nah teko pinggiring Laut Merah niku tongkat disamplukno diutus kalian Gusti Allah, akhirnya Laut Merah terbelah. Nabi Musa kalih sedaya penderekipun iso nyeberangi Laut Merah, wis selamat teko pinggiring segara. Lah Raja Fir'aun masih ada di tengah-tengah Lautan Merah. Allah sudah mengembalikan Laut Merah tertutup kembali. Akhirnya napa? Raja Fir'aun mati sakan bolo tentarane tenggelam di Laut Merah tertelan badai. Kejadian ning 10 Muharram mergane wong Yahudi padha nglakoni poso matur nuwun dhateng Nabi Musa. Lah Kanjeng Nabi pirsa kita umat Islam lebih berhak
kepada Nabi Musa alaihi salam. Mula wong Islam ayo ning 10 Muharram gelem wong nglakoni ibadah apa? Poso. Dalam sebuah hadis riwayat Muslim disampaikan Kanjeng Nabi dawuh, kalau seandainya tahun depan aku masih diberi umur, maka aku juga akan melakukan ibadah puasa di tanggal 9 Tapi sakderenge Kanjeng Nabi sempat ngelampahi ibadah poso songo ning wulan Muharram, Kanjeng Nabi kapundhut kalian Gusti Allah sing gelem nglakoni ibadah poso sunah, insyaallah di ngapura dosane kalian Gusti Allah sing wis dilakoni. Amin Allahumma. Di ngapura dosane setahun kan lumayan. Nah kan ora lumayan ki piye wong kula jenengan sedaya dosane nggih pirang-pirang nggih napa mboten? Tapi kabeh cita-cita pengen mlebu swarga. Nabi Adam dosane siji ditokno saka swarga. Gara-gara napa? Hanya gara-gara dahar buah kuldi. Kalian Gusti Allah, Nabi Adam lan Ibu Hawa dikeluarkan dari surga. Dihukum kalian Gusti Allah diturunkan di dunia, dipisahkan dari istri tercinta. Nabi Adam diturunkan di tanah Mesir, Ibu Hawa diturunkan di tanah India. Nangis panjenenganipun Nabi Adam nyun ngapura tobat dhateng ngersanipun Gusti Allah. Jenengan biasane dhateng masjid mushola mantun adzan wonten puji-pujian. Rabbana ya Rabbana zalamuna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna nanna minal khosirin. Niku tobatin Nabi Adam nyun pangapura dhateng ngersanipun Gusti Allah. Kali Gusti Allah ditampi tobatipun Nabi Adam dipun panggihaken kalian Ibu Hawa ning ngene Jabal Rahmah ing 10 Muharram. Makanya kalau ben ingkang sampun nglampahi ibadah haji lan umroh niku padha napa wisata religi dhateng ngene Jabal Rahmah. Nggih napa mboten? Langge nengone Jabal Rahmah niku ning pucuke Gunung Rahmah niku enten monumene ana tugune. Padha munggah nang kono nyuwun dhateng ngene Gusti Allah, ya Allah, paringana rumah tangga langgeng, paringana rumah tangga kula ayem tentrem ya Allah, terutamane sing budharana tapi sik jomblo-jomblo niku. Niku munggah padha nggawa pulpen. Neng tugu ditulisi jenenge karo sing disir. Muga-muga kula nyuwun dudu niki ya Allah. Saged ta kula bidal mriki sareng kalih niki ya Allah. Ngono. Jenengan nggih teng Jabal Rahmah nggih? Nggih. Nek kula siyen niku haji jaman tasih alit SMP rong tutuk. Tahun 2004. Nah kula niku ya munggah tapi gak teko pucuk. Aku nang kono ya gak wani ndonga njaluk bojo, wong sekolah wae rong tutuk kok. Lha mosok aku sekolah rong tutuk, ya Allah nyuwun bojo ya Allah ya ora patut. Ndek ben mriko malih niku jelalah munggah ya panggah gak tekan dhuwur. Aku rono wis karo bojoku dadi. Lho kok njaluk bojo neh piye to? Wis siji rantek kok njaluk bojo neh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku poso sunah dipun lampahi, ditambahi salate. Salat sing wajib kan ora mungkin ditinggalake, kan wajib kudu dilakoni, tapi ditambahi sunahe. Nek perkara wajib harus. Sebabnya napa? Awwalu ma yuhasabu bihi 'abdu yaumal qiyamati shalat. Yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat adalah masalah sholat. Ngakune Islam tapi gak gelem nglakoni sholat niku kan padha karo kiamat dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad. Lha wong Kanjeng Nabi niku wis dijamin karo Gusti Allah, wis genah swarga, maksum, resik ora duweni dosa. Ning nyatane Kanjeng Nabi tetep nglampahi sholat nganti sukune Kanjeng Nabi niki abuh. Niku sing wajib dilakoni ditambahi sunahe. Kanjeng Nabi niku remen napa niku tangkerep ibadah ing tengah wengi salat tahajud. Lah kula jenengan sedaya nggih ngaten.
wajib aja ditinggal, ditambahi sunahe. Salat nek iso aja dhewean, monggo dibudayakan kanthi salat berjamaah. Kan langkung sae ganjarane langkung kathah 37 derajat, perbandingan derajat satu dengan derajat lain 500 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Nek ora jamaah eman. Lho, ngapunten kula jenengan saya ngakune agamane Islam, gelem urip, ambekan yo gratis, leres napa mboten? Tapi kok ora gelem nglakoni salat, nggih nyuwun pangapunten padha karo kiamat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad. Kula jenengan sedaya le merjuangne Kanjeng Nabi ya apa? Dari 50 waktu perintah salat saka ngersane Gusti Allah 50 malih dadi 5. Isya, subuh, zuhur, asar, maghrib iki maune 50. Nyang apa perintah ki maune ora 5 tapi kok 50. Sebabe Allah niku paham menungso niku duweni nafsu. Gampang kegodha kebujuk karo gebyaring donya. Mangkane salat diparingi wektu 50 wektu sedina sewengi karepe Gusti Allah. Umate Kanjeng Nabi Muhammad ben terus tetep ngibadah, ben tetep cedhek karo Gusti Allah, ora ana kesempatan nglakoni maksiat, ben ndang cepet ngrasakne swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Tapi gini kundi wau niki disadari kalian panjenenganipun Nabi Musa. Kanjeng Nabi, umat panjenengan niku wonge cilik-cilik, wonge ndek-ndek. Umure ora dawa-dawa. Menungso gadah nafsu, gagungan kepentingan liya, keinginan yang lain. Wong niku ya mesti kepengin kerja, ya kepengin kumpul karo keluarga, kumpul karo anak bojo, kumpul karo dulur. Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi nek 50 wektu sedina sewengi niku yakin umat panjenengan abot anggenipun nglampahi. Jenengan nyuwun keringanan dhateng Gusti Allah ken ngelongi nggih Kanjeng Nabi. Dilongi 5 kari 5 niki karepe subuh wae kon ngilangi kok. Subuh ken ngilangi Kanjeng Nabi. Soale subuh niku paling abot enak-enake wong turu. Oh nyatane ya tenan lho. Oh, subuh Kanjeng Nabi kan ngulangi subuh kon nyuwun napa dilangi kali Gusti Allah. Kanjeng Nabi izin pun mboten Nabi Musa gangsal mawon kula lampahi Isya, subuh, zuhur, asar, maghrib. Subuh ki ketoke rakaat paling titik tapi ganjarane paling akeh. Sapa sing gelem ibadah salat subuh jamaah ganjarane padha karo ngibadah sewengi utuh. Sapa sing kuat ngibadah sewengi utuh? Sholat terawih niteni imame kok. Imame sapa lho Lek? Oh kuwi to, kuwi lek ngimami dawa wis suwi ra barbar. Lho ora sida mangkat nek. Lah kok golek imam lek wong kene yo eneng model ngono kuwi. Wong ya teko. Ngono jaluk ganjaran akeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, subuh niku rakaat paling titik ganjarane paling akeh. Mangkane alarm saka Gusti Allah ya paling akeh dhewe. Napa niku subuh rong manjing kewan wis ditangekno karo Gusti Allah. Nggih napa mboten? Pitik wis padha tangi kabeh wiridan. Astagfirullah. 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 Manuk melu nglilir. Lam nyalit lam yulat. Lam nyalit lam yulat. Nyalit kalap julat. Derkukune yo melu jawab. Ulhu. Wedhuse yo melu nyaut melek. Sapi yo nyaut. Allah. Bebek jawab melek. Banyak yo nyauri enak. Sing subuh jamaah uripe enak. Amin Allahumma. Wis to pokoke wong urip nang alam donya niku kuncine siji gelem ibadah. Wong niku nek gelem ngibadah Allah kan ngemutaken wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku, amung kanggo ngibadah dateng Gusti
Allah. Wong urip niku kuncine gelem wong ibadah. Ibadah niku ya mung ana loro. Nggih menika ngelampahi perintah Allah, ngedoi larangane Gusti. Loro tok ngibadah niku. Aji wong gelem nglakoni perintah Allah, ngedoi larangane Allah, manut apa sing dadi karepe Allah, penak-penak. Wis to kula manut teng jenengan ya Allah. Kula yakin manut panjenengan mesti saene ya Allah. Swarga alhamdulillah, dene neraka menawi panjenengan ngersakaken kula nggih ikhlas ya Allah. Neraka penak iki piye to Mbak? Lho nuwun sewu. Nah sing penting nek Gusti Allah ridho. Ning nggone teng donya ini nang penjara apa kabeh gak penak, urung karuan. Ana ning nggone penjara ya panggah penak. Mangan ya diladeni, omben ya dicepakne, ya gawe seragam mau dibayar. Kepala lapas. Lho wi ra yo ning nggone penjara, nggih napa mboten? Tapi kan panggah penake. Lah apa kabeh ning nggone istana negara ke mesti pangkate dhuwur kabeh urung karuan. Ning nggone napa niku ning nggone istana negara dadi tukang ngepel kok. Aji manut ning Gusti Allah. Saniki mu nek manut karo menungso wae entuk fasilitas sing kepenak, apa meneh nek manute dateng Gusti Allah ora mungkin ora entuk fasilitas sing enak. Ada sebuah kisah wonten ulama sufi dari kalangan tasawuf, wali min auliyaillah. Beliau ahli ibadah, tapi datang catat Lauhil Mahfud, beliau ini menjadi ahli neraka, bukan ahli surga. Namanya Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbaq. Malaikat menika rumaos ngesakaken ngibadahi mempeng tapi ahli neraka. Malaikat sowan, "Syekh, kula badhe paring kabar kirang sae dhateng panjenengan." Wonten apa to malaikat? Anggenipun panjenengan ngibadah menika muspro Syekh. Lho, lah kok muspro maksudipun dos pundi? Kula tingali wonten cadet Lauhil Mahfud, asma panjenengan menika dados ahli ning neraka senes ahli ning swarga. Dados ngibadah jenengan menika nggih mboten enten gunane. Napa jawabane si Abdul Aziz Ad-Dabbaq? Pangapunten malaikat. Swarga neraka niku hake Gusti Allah. Kula anggen ngibadah mboten krana kepengin swarga. Neraka rita menawi Gusti Allah ridho, kula ikhlas nglampahi sebab kula anggen ibadah krana kula niki manut dhateng Gusti Allah. Krana ikhlas lan sabaripun Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbaq, akhiripun kalih Gusti Allah dicatatkan Lauhil Mahfud, nama Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbaq dari ahli neraka menjadi ahli surga. Diparingi kabar malih kalian malaikat, "Syekh, asma panjenengan kalian Gusti Allah sampun dirubah saka ahli neraka dados ahli ning swarga." Napa jawabane si Abdul Aziz? "Alhamdulillah menawi ngaten, ananging kula wa ambali malih nggih Syekh Abdul Aziz." Napa kula ambali malih malaikat? Anggen kula ibadah, kula menika mboten krana kepengin swarga, ananging kula ibadah krana kula niki ngarep-ngarep ridane Gusti Allah. Ananging malaikat pangapunten kula niki kok penasaran dosa napa ingkang kula lampahi sehingga kok andadosaken kula dadi ahli neraka. Malaikat jawab, "Syekh, mbok menawi panjenengan kemutan nalikane yuswa 15 tahun sare wonten kamar, jenengan janjane sampun wungu. Ananging krana panjenengan mireng suwantene langkah kaki ibu panjenengan badhe muruki jenengan dateng kamar ngengken dateng ngene pasar. Jenengan ben ora dikongkon dateng ngene pasar, jenengan etok-etok sare ning asline sampun wungu. Gara-gara kuwi tok. Ngapusi ning gone ibu. Dicatet dadi ahli neraka. Makane to nuwun sewu. Sing jenenge wong urip ning gone ngalam donya besok lamun mati, idza mata bunu adama ing qata amalu illa min salatin, shadaqatin jariyatin aw ilmu yuntafa'u bi awalatun sholihun yad'ulah. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali telung perkara, sedekah jariyah, ilmu manfaat, putra ingkang sholih lan sholihah. Nggih napa mboten? Lah nggih. Prabila monggo saking menika ngabekti dumateng tiyang sepah kuwi ngono ya minangka ibadah. Kuncine wong urip aja nganti ninggalake ibadah. Ayo cok ibadah. Diseni rumiyin kali New Karisma Musika. Kok ngombe silaturahmi kanggo ngraketake pasederekan. Nggih napa mboten? Ya termasuk ana gandeng jenenge kalih masak enak nyenengake keluarga. Termasuk keluarga niku sinten ya wong tuwa niku niku.
Pengen masa depannya cerah, ojo sampai ora mulyaake keluarga, terutama wong tua. Alhamdulillah niki keluarga saking para almarhum lan almarhumah tasih kemutan kali tedak turune ingkang sampun boten wonten dikirimi tahlil hidayah Fatihah nyuwunake ngapura dhateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa mboten? Tara sing urip niku kudu eling karo tedak turune sing wis mati. Aja mung perkara yoyan warisan ning ngadeg ning ngene ngarep dhewe tapi ndongane sing wis sedo ora gelem. Enten napa mboten ngoten niku? Ya Allah. Kepengin uripe bunga masa depan cerah niku kuncine mulyane wong tuwa. Napa niku golek ridane wong tuwa. Gelem ngeri napa mulyane nyenengake wong tuwa. Pangapunten niku ganjarane pahalanya tidak terbatas. Sebabnya napa dadi wong tuwa niku ya ora gampang kok, leres napa mboten? Bapak-bapak nyambut gawe awan bengi senadyan kesel panggah mangkat dinggo ngopeni anak bojo. Sing ibu-ibu nggih ngaten mengandung 9 bulan 10 hari mangan ora enak turu ora jenak melumah kaya tumpeng mengkurem jomplang mlaku kaya panjak dranben. Yang mengandung, melahirkan, menyusui, mengasuh dan merawat lalu membesarkan putra putrimu ibu. Hamil rekasane leng napa niku ngetokne ya ora karu-karuan totoane nyawa. Nggih napa mboten? Makane wong wedok niku pangapunten golek ganjaran jan penake ora umum. Wong wedok kok kersa ngandhut, hamilnya seorang perempuan itu adalah jihad utama. Kok napa niku nalikane hamil atau pas ngelairaken niku kok sedo syahid swarga ngenteni. Allahumma wong hamil niku padha karo wong lagi jihad. Awane diganjar kaya dene wong lagi poso, bengine diganjar kaya dene wong lagi tahajud. Ibu pengen ganjaran kathah? Pengen nggih? Pengen. Ben tahun meteng ya, Bu. Ya Allah. Dadi ibu niku mboten gampang. Rekoso urung mengko nek nglairne totoane nyawa. Mula sedaya mesti kepengin putrane sholih lan sholihah. Niku dewa masa depan pengen cerah aja nganti ora golek ridane wong tua. Wong tua sampun sedo mawon anak sik kon mulyane wong tua kanthi kirim donga utawa sedekah amat jariah kirimno di atas nama no kanggo wong tua. Apa menene wong tuane tasih sehat mulyana senengno uripe insyaallah diwales dimulyani uripe kali Gusti Allah. Allahumma pengen putrane sholih-sholihah napa mboten Bu? Pengen nggih Pak nggih. Nek pengen kan ya kudu tirakat to. Nggih napa mboten? Ya ditirakati diriyadhahi. Wong arep gawe dadak ndonga sik kok. Nggih napa mboten? Lho iya salat sunah 2 rakaat. Mantun niku wiridan, istighfar ping 1000. Pripun iki? Kok ra sida wi? Lah pengen keturunan mening ya carane ya sing mening to ya. Istighfare ping 1000, tasbih ya ping 1000. Yasin maca Yasin minimal ping 3. Waqiah ping 7, ayat kursi ping 100. Oh gak sida. Paling gak yang donga Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. Rapal Mbak, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kedawan Mbak, bismillah. Ya Allah. Nek pengen mening ki ya carane ya sing mening to. Nggih napa mboten? Wong ibu-ibu nek pangapunten nek wong Jawa niku ora kathah tirakate. Nek wong Jawa ora pinter tirakat to. Wong nalikane hamil mawon 40 hari menjadi segumpal darah. 80 hari menjadi segumpal daging, 120 hari menjadi janin. Nek hitungan tanggalan Jawa niku ora 35 to. Senes 30 nggih. Nah, makane bayi saderenge umur 4 sasi nek wong Jawa padha ngenekne brokokan do gawe buceng. Oh, mriki ki ngoten. Buceng ki karepe nyebuta sing kenceng. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuwi lawuhe gawe ndok. Ndok iso ketembung ndok niku maksude selehno.
Apa sing disalehne kulupan. Kulupan ini maksudnya saka tembung kolbu, kolbu niku ati. Atine disalehne dateng sedaya kersanipun Gusti Allah. Terus diparingi jangan keluweh karepe bocah nek lair besok ben dadi bocah sing linuwe. Leh ngujubne berkate jenang pethak jenang abrit, wilujenging rah saking bapa, wilujenging rah saking biyung. Rah napa roh? Roh napa rah? Rah. Roh ki nyawa sing gadah Gusti Allah. Nek sing jenengan ujubne jenang pethak jenang abrit berarti wilujenging rah. Rah niku getih. Wilujenging rah saking bapa, wilujenging rah saking biyung. Jenang abrit kuwi getih ibu, jenang pethak kuwi spermane bapak. Getih ketetesan spermane bapak dadi bocah kuwi lho maksude. Walah, alah asline jane ya cetha kabeh niku. Walah. Hamil 7 sasi wong Jawa ana tingkep ati-ati oleh ngeket wis gedhi kok. Lair cenger brokoan sebab entuk barokah. Berkate ana iwel ki asline saka tembung wali-waliden. Mergo ilah Jawa muni wali-waliden ora iso dadine iwel. Karepe bocah lair iki ngono ben dadi bocah sing saleh-salehah ngabekti dhateng tiyang sepah. Allahumma iya muni iwel-iwel ra iso apa wali-wali den ra iso dadine iwel. La haula wala quwata kangelan dadine ala ku. Bismillah dadi semilah, alhamdulillah dadi kamdu, lillah a'udzubillah dadi utilah. Ilah Jawa. Pengen putrane solih-solihah ditirakati mantun salat fardu putrane dikirimi hidayah Fatihah disebutne jenenge nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama minimal ping 3. Wonten amalan saking Syekh Ali Masyhur bin Hafid dodone putrane dicandak diwacana surat Al-Insyirah. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak. Pas ayat wa rafa'na laka dzikrak dibaleni ping 3. Wa rafa'na laka dzikrak wa rafa'na laka dzikrak wa rafa'na laka dzikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa idza farahta fanshat. Ayat terakhir wa ila rabbika farghab baleni ping 3 wa ila rabbika farghab wa ila rabbika farghab. Sebelum ning ngene dodone minimal ping pisan nek iso ya ping saake-ake ben dadi bocah sing sae. Allahumma amin. Lho wong tua kudu gelem tirakat nggih napa mboten? Enten putrane senembe wonten pondok wonten nggih putrane seneng nggone pondok niku ben betah. Ayo ngapunten terutama ibu-ibune niku atine kudu tatak aja kakean ngengen-ngengen putrane nggih Bu. Anakku ngene iki wis mangan apa urung? Turune piye kok nek bengkring kurang gizi piye? Yakin sesuk anakmu mulih yuk. Pengen putrane ben betane pondok wong tuane kudu tatak. Wes yakin nang pondok diopeni karo kiyaine. Ngajine kok seneng atine mulih dadi bocah saleh-salehah betah nang ngene pondok. Allahumma wong tua kudu gelem tirakat aja nganti kalah karo pitik. Pitik tirakat tok. Jangan ngertos pitik babon. Mbah pitik babon kuwi nek nglarani ngetokne ndroke. Glender metune napa? Ndrok kan bunder enek sing lonjong ya bengak-bengok babone. Modhe duwe cucuk duwe suwiwi kok metune bunder. Bengak-bengok ora cocok. Ngedene glender bunder ora cocok. Lho nganti ndok metu 15 10 kok ora ana sing cocok. Akhirnya dikelumpune dadi siji diengkremi. Direwangi ramangan ora ngombe ora merem suwene selikur dina netes dadi pitik bungai ra umum. Cocok pitik. Pitik gelem tirakat apa meneh wong kudu gelem nirakati putrane sing sae. Utamane napa? Sakliyane putrane disuwunke dhateng Gusti Allah lewat jalur langit, jalur darate ya kudu dilakoni. Napa niku? Sakliyane putrane diparingi dahar ingkang halal lan ingkang sae, dadi wong tuwa kudu gelem nyontoni ibadah lan akhlak ingkang
Aja mung sekedar ngongkoni, tapi wong tua kudu gelem bisa nyontoni. Wong tuane kepengin putrane dados lare ingkang sregep ngibadah, wong tuane kudu gelem nyontoni, gelem ibadah. Wong tua kepengin putrane dados akhlak ingkang sae, wong tuane ya kudu nyontoni akhlak ingkang sae. Niku ya atine diresiki saka sifat iri dengki srai napa meneh muharram ken mandi nganggo celak mandi nggih napa mboten. Mandi ki mboten namung sekedar dibersihkan badannya tapi termasuk rohaninya. Saka sifat iri dengki srai sombong takabur riya ojo sombong. Sebab sombong niku kagungane Gusti. Kabeh apa yang kita miliki dan nikmati namung titipane Gusti Allah. Kita hanya hak pakai bukan hak milik. Leres napa mboten? Lah nggih, makane dadi wong niku aja sombong. Jadi orang hidup di dunia monggo silaturahmi niki diraketaken, hidup saling menghormati dan saling menghargai. Dadi menungso pangapunten, jangan sampai kita ini menjadi digolongkan orang yang kalah sebelum berperang. Sapa wong sing kalah sebelum berperang? Aja dupe rumangsa wis nglakoni salat. Aja dupe rumangsa wis ahli ilmu, ahli ibadah. Aja dupe rumangsa wis sedekahe kathah. Banjur kita suka meneliti metani kesalahane wong liya, rumangsa wis kaya-kaya nyekel kuncine warga. Banjur kita memandang rendah orang lain. Ane wong ngapunten, wong taubatan nasuhan niku butuh proses, gak semudah membalikan telapak tangan. Ana wong tatonan kupinge tindikan, mlebu masjid katene salat, entar ayo belajar tobat ngono nek sing maido. Tatonan, kupinge tindikan, salat kok ditopok ngono kuwi. Gek nyapo ngono kuwi. Kok gek nyapo? Wong arep belajar tobat kok dipaido. Enten apa mboten ngoten niku? Semua orang berhak mendapatkan hidayahnya dari Allah Subhanahu sesuai yang Allah kehendaki. Hati itu yang memiliki Allah. Saiki mu ahli maksiat mengko dadi ahli ibadat nek Allah ngersakake kun fayakun jadilah mula terjadi. Sak bejat-bejate wong bejat nek Gusti Allah ngeridani diparingi hidayah akan menjadi seorang muslim muslimah yang baik meluwi ustad lan ustadzah. Tapi sing dadi ustad-ustadzah kadang gak iso metani awake dhewe rumangsa wis paling bener dupe rumangsa wis dieloni tapi enggak gelem introspeksi diri akhirnya gampang maido salah dosane wong liya. Hati-hati, berbahaya kesombongan tersirat di dalam hati. Siji aja sombong lan aja ngireni uripe wong liya. Rezeki ki wis diatur karo Gusti Allah. Ngapunten wong niku uripe gak ayem gak tentrem sebabé napa? Sing diukur rezekine wong li. Sing diukur senenge wong li. Tanggane tuku kalung bingung. Tanggane tuku gelang atine sumelang. Tanggane tuku ali-ali giyetinge setengah mati. Tanggane tuku mobil langsung jondil. Jelalah mobilnya Alphard darah tinggi langsung kumat. Mobilnya Pajero langsung panas njaba jero. Wedi ku nek tanggane mobilnya Mercy langsung mati niku. Dilangi sifat iri niku nggih. Soale napa? Siji apa meneh sing mbok ireni kok wong sugih. Sugih niku jatah. Wong sak donya guwetinga kaya apa gak setuju nek sugih, tapi nek Allah ngersakne sugih panggah tetep dadi sugih. Ngireni gek jelas sing mbok ireni ora paham nek diireni. Lho sing getun sing rugi awak-awake. Sing diireni panggah turu angkler, sing ngireni sirahe tang teng. Nggih napa mboten? Lah iya, sugih kuwi jatah, kepindho sugih kuwi ngono potongan pawakan no. Ane ra pawakan sugih mbok didantenno modal sugih ya ora patek pantes. Ilat ora sugih, cepaki roti malah ra doyan. Celokite apa cepakite lo karo mbotre malah dientekno. Kuping ora kupinge napa pawakane wong sugih disumpeli giwang niku lho malah nyenyeken. Tapi dikei napa niku biting lho malah giyaring kok. Numpak mobil asenan, mobil apik leleh mlaku 5 kilo leleh mendem ping 10. Numpak mobil apik njero asenan. Tapi bareng ning gone kutha
antri sak jam budal utawa teko Surabaya numpak mobil buka lho lah kok malah wetes to. Seneng yo, seneng ngene nah ya yo ya. Enak iki sanggune karo es teh cekek. Jangan ngertos es teh cekek. Es teh cekek kuwi es teh lebokne plastik diparingi sedotan terus bar kuwi dicekek gulune. Enak ya yo, kapan-kapan aku nek kon urunan ngene golem aku. Suwen malah muenter kuwi angin banter to malah ditampani. Ungdur ala asfala minkum balatang dur ala fauqakum, lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas. Kak, kamu disyukuri nikmat rezekine dhewe. Lasah leno karo gebiaring donya sebab dunia itu terbatas. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nan donya aja gumampang hakatilot manuhara kang manis. Hakapilot niku kepencut wakasane monggo duwa. Akhirnya engko mundak getun kenapa bantu laknat dilaknat kali Gusti Allah ngodo rasa getuna lakon wis kadung ketungkol ngumbar kamurkan sate makinawa ngapunten niki mangke doa wonten bayai piyambak nggih. Dalem? Oh, langsung. Lah wonten bayai sapa kedahe prayogine nggih bayai sapa? Oh, saking panitia ngoten. Langsung bacotne langgame nggih. Ngati sadurunge tekan pati. Aja padha lena mungkar den lakoni.
mumpung durung ketekan pati ngatah-ngatahaken anggenipun amal ibadah ngempalaken kesaenan sebabnya napa Allah Subhanahu wa taala sing disawang saka menungsa dudu bondone sugihe pangkat derajate mboten. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang baguse ayune rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat tapi ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Getun manggone ora ana ning ngarep kabeh getun manggone ana ning ana ning mburi mangkane mumpung sirip kathah-kathahaken anggone ibadah silaturahmi guyub rukun ingkang sae ngagem celak adus lan tilik wong loro niku ya ditiliki disedakahi raketang sethithik sedekah pitulungan dumateng tiyang ingkang gerah ingkang sakit niku diparingi ganjaran tikel ping 90 Allahumma ngusep sirai bocah yatim tapi aja mung diuyeki tok nak mumet tapi disantuni barang ditresnani kados kala wau nggih napa mboten lah nggih foto selfie cret dadi status lho pancene sedekah niku nek ngenteni ikhlas kesuwen nggih napa mboten iya sing sae niku sedekah karo belajar ikhlas jaman saiki ngapunten ikhlas ya apa gampang angel ngokai sego sabun tele foto selfie kok nggih napa mboten sae napa mboten patut napa mboten angsal napa mboten sing ra ngolehi sapa boleh Al-Baqarah ayat 271 sedekahmu kok diterangkan itu bagus sekali maksudnya tujuannya ngejak liyane ayo podo seneng sedekah amal jariah lah tapi nek pamer gawe nek ganjarane mbak perkara urusan pamer urusane pribadi sing lakoni karo Gusti kalih Gusti Allah ana sing metani elek mesti ana sing metani ati pamer kuwi kene ganjarane urusane sing lakoni karo Gusti Allah tapi di satu sisi pasti ada orang yang menilai baik dek wae gelem sedekah maka aku juga akan melakukan hal yang sama ada orang yang perutnya dikenyangkan ada orang yang disenangkan hatinya iki dongane drindil diijabah kali Gusti Allah amin Allahumma mongkan pramila saking menika ojo waleh-waleh ngelakoni tumindak sae walaupun sederhana karena hasil dari kebaikan tidak ada yang sederhana. Bar niku ngusep sirah bocah yatim kalih disantuni lan disedakahi ditambahi termasuk dateng ngene bojo duit belanja ditambahi nggih Pak nggih. Ojo cetel-cetel Pak. Sedekahane bojo niku ganjarane tikel 900 kali lipat. Bar niku motong kuku ojo diingu dawa maca surat Al-Ikhlas kaping 1000 selama wulanmu Muharram rumin sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang paring asma Muawiyah. Dalam setiap kehidupannya ada amalan yang dilakukan secara rutin nggih menika mau surat Al-Ikhlas. Keluar rumah baca Al-Ikhlas, masuk rumah membaca surat Al-Ikhlas, duduk membaca surat Al-Ikhlas. Bangkit dari duduknya membaca surat Al-Ikhlas, tidur membaca Al-Ikhlas, mau bangun juga membaca Al-Ikhlas sampai suatu ketika akan perang Tabuk Muawiyah badhe nderek tapi dipenging kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cukup kamu istirahat di rumah saja sepulangnya Kanjeng Nabi kondur saking perang Tabuk ternyata Muawiyah sedo kapendhet kalian Gusti Allah begitu takziah mlebet rumahnya Muawiyah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaget gawe banget begitu banyak ada 70.000 lebih malaikat menghadiri napa niku jenazah Muawiyah niki disambangi kalian para malaikat. Kanjeng Nabi niki rumangsa penasaran amalan apa yang sudah dilakukan oleh Muawiyah ternyata dijawab kali malaikat ternyata dia selalu mengamalkan membaca surat Al-Ikhlas. Kula panjenengan sengge ngaten mugi-mugi tahun baru Hijriah niki sampun mlebet salat asar nggih sampun pun jam 4 luwih mugi-mugi kula panjenengan sedaya kali Gusti Allah antuk ridho diparingi sihat raga panjang yuswa ingkang barokah saya tambah istiqomah sedo sak wayah-wayah husnul khotimah eling-eling dateng mriki acaranipun termasuk haul nggih napa mboten peringatan wafat niki imut-imut kagem kula panjenengan sedaya sedo niku ainama takunu yudrikumul maut wal kuntum fi burujim musayyadah
Di mana saja kamu berada, kematian akan mendapatkan kamu sekalipun kamu di dalam benteng yang tinggi lagi kok kokoh. Pati tekane sak wayah-wayah, ora ndelok siap lan ora siape menungso. Mudah-mudahan kita digolongkan sebagai orang yang mendapat kematian yang indah dan juga husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Termasuk ingkang dipun holi kalenggan wedal sonten menika, mugi-mugi sedanipun husnul khotimah, amal saenipun dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sungguh pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Urip nang alam donya sabar nerimo ingkang dados napa niku ingkang dados ketentuane Gusti Allah. Payung ora iso nerang udan, tapi dengan payung kita bisa melalui yang namanya hujan. Sabar ora iso ngilangi masalah, tapi dengan sabar kita bisa melalui yang namanya masalah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pangapunten ingkang kathah Rama Yai Sepuh ingkang pinarak lenggah wonten ngandhap karisman derek izin boten ngirangi ras hormat mimpin doa kalenggahan wedal sonten menika mugi-mugi hajat panjenengan sedaya dipun ijabah dipun ridhani kalian Allah Subhanahu wa taala, khususipun hajatipun keluarga besar. Mugi-mugi karidhanan dening Gusti Allah anggenipun mensyukuri nikmati Allah sonten menika nuwuhaken diparingi rezeki ingkang luber ingkang kathah manfaah lan barokah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma barik lana fi ummahatina. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbi habli minas sholihin ya Allah. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Amin. Ya rabbal alamin. Matur nuwun ingkang kathah segenap panitia undanganipun, tuan rumah matur nuwun undanganipun, ibhi muslimat fatayat matur nuwun rawuhipun, mugi-mugi boten manfaah lan barokah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karisma Musika. Bahwa suatu saat kita jumpa pula. Insya Allah. Insya Allah. Kita jumpa lagi. Itu padamu akan kutepati asal saja ada izin Tuhan nanti. Insya Allah. Insya Allah. Kita jumpa lagi.
dengan berakhirnya satu tempat insya Allah Kita jumpa maka lagi. berakhir pula perjumpaan pada kesempatan sore hari ini bersama dengan New Karisma Musika yang hadir dalam acara pengajian Ya umum Allah. nada dan dakwah Aku datang lagi. dalam rangka tasyakuran santunan anak yatim Kita jumpa lagi. piatu serta Al Simba Soekarto, Simba Rosina, Simba Suwati, Simba Gembira. Tepatnya Gadingan 25 Juli 2023. Terima kasih kepada semua kerabat kerja yang telah membantu acara pada sore hari ini. Ada Fla Media Multimedia Pro, ada Rumansa Audio, dan saya di sini tentu Panglima. 4 artis pendukung dari New Karisma, para musisi dari Karisma Musika, segenap manajemen mohon untuk undur diri. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagai manusia